Pratarono Gunes wicarane ya Mas Nes panggalabena ora kaya ngapa kangge welora miyoko lelo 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 kaya ngapa Retnosari Lah kok malah sliramu ki wis ngerti kelawan aku to. pancen aku ngerti sapa saknane kowe. Tane sapa saknane kang dadi aran? Aku Jalopati. Sliramu ki Jalopati. Retnosari Apa Jalopati? kanthi aku ngrangkatake sira saka taman Kaputren Tuluagung mapan ana sak tengah aras pancen tak temoho. Jalopati, pengatang gonmu ki ngrakatake aku saka dalam Taman Sari. Pengmu kuwi gati ngopo to kok nganti sliramu ngandhake kok sengaja ki mau. Sira gema dadi bojoku cahe. Aku kudu dadi karwamu. Jalopati. Kepiye? Ento aku wis dadi garwane Kang Mas Pulajoko. Ayo kene nganti sliramu ngandhake sing kaya ngono ana kekarepan Jalopati. Lalekno Wulan Joko. Aku wis kadung seneng karo kowe. Bro. Ladenana brantaning atiku dina iki. Jalopati, kok ya enak kabeh nanggonmu ngucap. Sliramu pengen banget aku nglalekake para bencane Kang Mas Pulajoko. Kamu Jalopati, karo aku Kang Mas Pulajoko ngono ki wong sing tak tresnani lair batin. Ojo nganti sliramu ngandhake sing kaya ngono nang pengarepan. Apa alane? Yen aku wis marang sira. Tak Lesa kang bakal Kramane Sajan sliramu ngandhake lair batin tresno mawon aku. ya Nek aku ora bakal bisa nglalekake karo aku Kang Mas Pulajoko. Lesa Kramane panele ora kuat yang trimo
kang bakal tak tujoke marang sliramu. Apa to kekurang aku? Yen bondo duna ora beda karo Wulan Joko. Mula kowe manut mengko kepenak awakmu jujur balungmu. Lah mau tak kira kowe dadi garwane Kang Mas Wulan Joko. Aku ki rumangsa muktilan ngono ya. Lali-lali datang bisa. Putramu Sakara Sewa ngerti dedek Salengkara bakal melu ngrasake loro
mung kedawa saka tumindakmu. Jalapati, aku lega lila aku kok piloro. Nanging aja nganti putraku sak kloron kuwi kok piloro sing kaya ngono. Sing ngono. Aja nganti putraku iki kok percaya pati Kumantong Jalapati. sekiramu dina iki. Keselamatan nyawamu ana ing tangan. Kowe manut apa? Layan manut. Penak slamet ponak sabar. Jalapati, aja nganti kok percaya pati. Bakal sugih Jalapati. Saiki putramu wis ora ana. Ribut marangan. Manut. Manut. Aku mau manut. Ibarat tebu kowe pancen lagi yo lolo akeh tawon kang padha nyedhaki ngesep sari sarine kembang melati budal ing esuk mulai nganti sore rambute diabang ditato alise sing gandhengi saben dina siji gonta-ganti pacare ana selawe cewek-cewek gaul yen guyu untune gingsul saya pantes yen nganggo rok sak dengkul cewek-cewek gaul ngisor dhuwur kabeh-kabeh gaul yen lumaku pokone mendut mentol sapa wong sing ora seleguan nyawang pokok badine kaya dandang upane
motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan Yo. ibarat kembang kowe isih wangi ibarat tebu kowe pancen legi akeh tawon kang padha nyedaki nyesep sari sarine kembang melati budale esuk mulai nganti sore rambute diabang ditata alise sing gandengi saben dina siji gonta-ganti pacare ana selawe cewek-cewek gaul yen guyu untune gingsul saya pantes yen nganggo rok sadengkul cewek gaul ngisor dhuwur kabeh gaul yen lumaku bakonge mendut-mentul sapa wonge sing ora jlagukan nyawang bakal padine kaya dendang tupakane motor sepeda lanang cewek gaul ayune sak kecamatan Kena apa kok melayu balik mlebu? gebras aku Heeh. golek baju karep lho DP mulai Kena kok iku mang budal bar magrib. kesel oh sesuk kerja icir ya Sekondo icir sapa udan ya urung ana. wong ngalah wong icir apa kudu udan Lah piye ngenteni banyu iki kudune lemahe gembok agek diciri. kudune gembok lagi diciri Heeh. nek atos ora iso ya Gak iso. ana sing atos kudune Apa? nandur kaktus Apa? Kaktus iki apa? aduh gobloke sini padang pasir mosok ora roh kowe iki Iki kok malah alhamdulillah sembah nuwun Alhamdulillah mon. dah nganti yaene kok iya tamune isih akeh Wis mulai siji-siji lah Sing ora mirsani. dadi ngopo. ulah wong kok aduh niki nggih ajeng kondur Wis pegelen. Simbako alon Mbah hati-hati lho Mbah nek glundung piye tak dono tak kemplok. templok mangsane kok Lah ya ketoke grayang-grayang ngangel wis kabeh. kesel cul sore le tekone ora dadi ngopo wong Ah. sing gelem ngrungokno tembunge wong biyen iki sapa sing gelem melekan jam 12 kliwat Heeh. wong sing gelem melekan kok nganti bengine iki jam 12 kliwat wah iki nek kanggone wong Jawa Kanggone wong Jawa piye? berkah iki akeh Berkah akeh. isih entuk hadiah lho Melepukmu iki lho. kowe nek lho kok melepuk piye to Aku iki saben dina melek ngasekane jam 4 esuk jam 4 esuk iki ora entuk jadah kok entuk hadiah apa. kowe iki berarti cara melek ame iki sik kurang pengalamane Lho ngasek jam 4 esuk iki delok angkas pajang lho mon. hadiah iki tetep ono Hadiahe apa, Dik? karipan jadi wong nek wis karipan iki ora ngarah mergawe liyane wong paling turu tok ae iki
Tak tinggal balik tenan Eh aku mau tinggal balik piye to kok mangsane. lah dia kok hadiah karipan niku lho Lho karipan lagi masam gak hadiah piye nek ora karipan gaweane kan yo akeh ndekne karipan iso turu sedina pul ya wis suwe nek karipan iki mesti hadiahe kok iya iki raketang piye awak dhewe wis ditekakno ning kene acarane ya kaya ndek mau sapa jengene ki bar mau nek mosok ora ngerti jengene Pak Pramono iki luar biasa duwe gawe dina iki iku. Ora Pak Pramono tok jane wong kene iki apik-apik tenan. Apik-apik piye wong kene iki yo ora tuwa nom kuwi pokoke penak kabeh. Wah, tenan. Aku mau sore jajal kok mlaku-mlaku rono. Mlaku ning ndi? Grapyak masjid ngono to aku to. Sobomu masjid iku pendakne jol sandal kok sobo masjid. Ngece iki kena roh piye saiki aku. Oh, alah. Saiki piye, Dik? Lah iya takok aku saiki piye? Lha mbok kowe piye? Mbuh. Kuwi kok maseng ora. Tenan ki wong kene iki wong cah nom-nom wong tuwa-tuwa lanang wedok iki grapyak kabeh. Mosok to, Dik? Ki mau aku liwat rono to. Heeh. Ana wong tuwa ning warung kopi. Wong tuwa warung kopi. Iya, ngono ki langsung celuk-celuk wong. Mas Temon. Wis berarti wis kenal karo kowe, berarti sore mang nonton. Ngerti pisane kenal aku. Heeh. Diceluk, Mas Temon monggo. Nek badhe ngopi-ngopi riyin. Wah, apik tenan berarti, Dik. Lho iya ditawani kopi wong ndekne ning warung kopi. Heeh. Mlaku neh aku kan tak jawab pun matur sembah nuwun Pak dipun sekecakaken. Mlaku 12 mlaku neh. Cah nom-nom yo ngono do kelumpukan. Weh, Mas Temon rene Mas. Karo aku. Heeh. Gawane rokok, Nggawa rokok. ditawakno. Wah, apik tenan. Monggo sesengken Mas. Tawani rokok ya. Iya, ditawani rokok ning warung kopi ditawani kopi. Nggawa rokok tawani rokok. Lah iki mang aku terus jablas mlaku wong pengen roh kahanan kene iki kaya apa aku. Disa kene kaya apa wis ngerti tenan. Ngerti tenan lah ndelalah. Ana bocah nom ndek mau wedok. Bocah wedok Kulone masjid kono. Cah nom wedok ngemiki anak. Lah. Iki. Mbah sapa ora roh. Tak enteni ae. Cah wedok ngemiki anake kok Iya. mbok enteni iki lho, Dik. Pikirku kan ngene. Piye, Dik? Sing ning warung kopi nawani kopi. Tawa kopi, Sing nggawa rokok tawa rokok. tawa rokok. Lah iki kok ngemiki anake. Tak enteni ae aku. Lho, ngemiki anake kok mbok enteni lho, Dik. Menawa ditawak-tawakno. Dagelan kemproh wis sesuwun. Lah kok kemproh lho. Dagelan ketak tututno kok malah tekan sing ora-ora. Cek piye ta? Maksudmu tawani mik ngono kowe? Bisa ngomong sapa aku ora mau ngono. Kowe kok malah Nek sing menawa ora. ditawan-tawani, Mas monggo nek badhe pinarak kula wedangi. Lah kok kono kok mosok mek ditawak-tawakno. Lah kok apa moh? Lho, tak suwetrum tenan kengko Lah kok malah. piye? Oh tawani mik nek bocah cilik iki mik apik lho kaya kowe gedene ngene kok mbok entek. Entek piye maksude? Bocah cilik munggo mik suarane apik. Nek cah cilik Abene cit cit. Lah kowe sing mik abene beda neh. lah nek aku sing mi saiki aku gak ngono ya. Lah piye, Dik? Tak elon kok. Mbok lono piye? Nguyup kopi ta apa kok malah. Mangsane wong kok yo ono ae kowe iki yo. Maksude nek menawa ditawani apa-apa ngono gak perkara terus ditawani mike. Masem Pancen aku bener. susu terus gugup ngombe gak. Lah nek susu gak gugup ngombe iki, susu iki ning awak kesehatan. Sehat kanggone wong-wong sing kurang sehat. Heeh. Nek aku susu ra patek seneng Mas. Lah nek ra seneng sebabe apa? Sebabe apa? Sebabe susu ki rapik. Susu kok rapik iki, susu iki Lho. tau sekolah ta ora? Dik? Lho, diomongi wong kok ora percaya. Susu iki 4 sehat 5 sempurna. 5 sempurna kanggo nyempurnakno. Heeh. Kuwi tapi nek susu kakean
Gak apik. Susu kakean kok ora apik. Gak apik. Bocah cilik-cilik iki saben esuk wis digawekno ibuke. Ora lho Utawa mamae mesti wis gak digawekno apa-apa. susu. Ya apik nek ngono kuwi apik gak apa-apa. Lah, Tapi nek kakean susu ki aja. Kakean susu ya apik to, Dik, ning awak to, Dik. Kowe iki pengalaman kurang jebule kowe iki. Aja nganti kakean susu. Lho iki tau sekolah ta ora? Olah no aku. Lah kok kakean susu kok gak apik? Aja. Lho 4 sehat 5 sempurna iki lho. Ngerti aku. Lah, Tapi nek kakean aja. Sik. Kakean susu. Aja nganti kakean susu. Cukup susu iki loro ae. Lah engko nek kakean susu. Nah iya, terus piye kaya Ya padha ae. Nek kakean susu iki pancen ora apik. lah iya lah bener aku. Tunggale iku mau susu ning mata ya elek. Susu ning Mata elek. ning gak apa-apa. Lho kok gak apa-apa lho. Susu ning gak apa-apa. Jadi nek susu ning moto ki biasanya nek cah cilik-cilik iso mempercerah perlihatan. Sing ngomong sapa? Jadi pandangan tuh biar tidak kabur. Sing ngomong sapa? Soalnya mengandung banyak protein, karbohidrat. Malah kakean melepuk. Lah kok kowe kondor apik ning moto? Susu iki ning mata gak apik. Kok iso? Sing apik ning dada. Itu mok susu ning mata miki anake kentul. Wah iya ya. Urung ditekeki kurungane ndah niyo ning kene. Kurungan apa? Kowe kok Lah mah. ayo ngrembug perkara susu. Susu ana pira? Susu ana pira? Iso teko susu neh lho. Ben aku yene kadung ngomong susu ya susu terus. Susu iki ya ana loro. Nah, Bocah cilik iki wis dunung kabeh. Kowe ngomong susu Ana loro, rupane piye? putih karo coklat. Takok simbahku sing ning sorwit kelapa kae enggak ya wis apal. Berarti kuwi cara kowe pengalaman iku kurang adoh sithik lho. Lho kok kurang adoh takok wong desa kene iki angger susu mesti wernane loro. Dua macam. Dua macam Rong putih werna. karo coklat. Wah, kleru kowe. Lho kok ora kleru lho. Kowe kudune sinau neh karo aku. Susu iki ya ana loro to, Mon. Susu iki ana kleru. Lah ya wernane loro. Kleru Kok kleru? susu. Sesuai penelitian Heeh. ana telu. Susu kok ana telu iki werna apa ae? Lho. Coklat, Coklat, putih lah iku. ana sing abang. Susu kok ana susu abang iki susu apa? Susu bar dikeroki. Kowe re. Iki kok malah teko susu bar dikeroki Lah nek barang. dikeroki rupane piye? Abang. Lah iya kok kowe ngeyel. Kowe kok malah sing ora-ora tekan susu dikeroki barang. Sementing kan donga. Ndonga derek Ndonga didonga iki acarane mantenan. Mantenan. Heeh, aku rina wengi iki mang gak ngerti mantene mbok ndelik ning ndi. Ora mai. Teng kamar. Mosok wis teng kamar, Pak. Lho piye to? Wong nek wis nikah Heeh. utawa wong nek wis dedaupan temantenan iki apa to sing diarep? Sing diarep apa? Sing diarep kuwi keturunan. Keturunan bener. Lho ya keturunan bendang duwe anak supayane apa? Supayane. Wong omah-omah nek duweni anak. Ah, Iki ibarate kaya wit ringin sing wis ana oyote. Angger wit-witan mesti ana oyote. Ana oyote nek wit ringin kan gambyokane godhong ki akeh. Heeh. Kuwi nek keterak angin mobat mabet ora gampang rubuh sebab oyote wis ana. Pancen bener. Mulane sugih kaya apa bondo sing paling nomor 1 ki apa? Keturunan. Keturunan. Iya mulane iki muga-muga karo ngantene iki ndang cepet-cepet diwene keturunan. Ayo putra utawa putri ingkang saleh lan salehah amin Allahumma. Amin. Semanten ugi kagem sedaya warga mriki ingkang tasih pinarak mugi-mugi dipun paringi rejeki ingkang kathah. Amin. Heeh. Saged dipun nyekolahke bocah Amin. ngantos tumekaning kuliah. Syukur nek luweh dienggo tuku Tegal sawah. Amin. Nek turah dinggone Mekah Madinah amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah ngono lho biasanya anggere amine tenanan iki insyaallah kasembadian. Kasunyatan kasembadan. Ngene iki lho guweting aku. Ya mulai sisan kono. Bocah dhewe ora toto Tak kabeh. dongak-dongakno sing mulih dhisik kowe sus. Mboten ngono piye? Tenan. Mboten ngono piye? Ning sorwit gede ngono ku mang.
Angger ana jebobok putih kowe rasakno kowe. Apa ki? Setan. Jebobok putih rasakno kowe. Apa ki? Apa ki? Abuk dedesak. Tak kira apa kok dendeni wong. Aja dendenan kok. Ya kono ya le. Aku ya liwat alas jero. Ora maidut cah nomok ya kono. Kandhani kok karipo iki wis ora tok blas anggere sore ora apa-apa. Kono jiwane masih muda. Masih bisa mengembangkan perutnya. Kok perutnya iku kok kleru ngomong mengembangkan pergaulannya. pancen bener. Iya mulane awak dhewe mumpung isih ana wektu ayo diweni sing kepenak. Pancen seneng-seneng ayo Dik. Iki kaya ana kabeh komplit. Karek karo simbah nisor wit klopo iki je wong pira? Duh, gak ono ye. Karek wong papat ketoke gak rukun blas koman. Rukun piye wong kowe ning sor wit klopo ning kono sor wit ning sor kayu kowe nek keberkan kayu lho Mbah. Kayu apa? Iku tumpukan. Ora kuwi masane ndak duren ngenteni cibloke. Klopo. Diaturke sing kepenak Mas. Ayo. Iki onone gamelan klasik. Ayo ta. Gamelan klasik. Diweni sing kepenak kin dadi tombo sayah kagem sedaya warga mriki. Diaturke sing kepenak Mas Subur. Diwenehi apa, Dik? Mbah. Nduk kok mbah ya. Ayo. Diwenek takoki bapake kae. Pak ngersake napa? To ibuke. Tayuban nggih. Oh iya Tayuban. Nggih. Oh 10 kopi jahe. Oh iya. Ana suarane ana rupane. Pripun Bapak? Bojo telu apa gubuk asmara lah Cah? Bojo telu iki ngatasi piye mon? Pak, wong sitok ning sirah kudu pedhot kok. Telu. Lah ya telu iki rasane terus kaya ngopo? Tapi bener omonge jane ngono lho. Kok wong wedok iki aneh. Kok aneh lho? Sing halal iki. Kuwi angel nglakoni contone apa? Contone. Wong wedok iki nek sing lanang duwe bojo loro telu iki jane halal gak apa-apa ning kan gak ikhlas. Ya toh, nek wong wedok iki gak ngesahno. Gak ngesahno. Iya. Kuwi aneh wong wedok, tapi wong wedok nek ngumbar aurate kanggo wong lanang-lanang kok ndekne sak senenge. Oh, ya ora. Kuwi haram padahal lho. Curhat nang kamu kok. Gak iki tenan. Haram dilakoni nek halal gak gelem nglakoni. Lha paje ku njuk bojo telu gage mulai. Ayo diweki bojo telu, gas. Ndi mang sing njuk bojo telu? Wong budal mulai nggawa senter kae opo? Ayo diputer. Bojo loro ana erana bojo telu. Abang biru bojoku telu kuwi. Ayo. Nek andum piye kok bojo telu? Andum tresno Mas, uga andum wektu. Sing siji turu, sing siji ayo garep. Bojo telu. Sinden iki ketak angger ngene iki aku gwetingku ngene iki lho. Kenapa? Delah. Sinden ya ora kompak blas. Anjane ngono. Sesuk ora tajak ngopi kowe. Mboten. Loh. Mboten. Mripate kaya Cina, Mbah, ngoten niku. Sindene setelah mripate sipit to. Mripate ngene iki, Mbah. Kok Cina ndene? Heeh, kok Cina. Ngrukono itu. Ayo bojo telu. Abang biru bojoku telu. Kanggo semangat seneng kiri panggung mon. Isih ana wong ye. Isih. Oh, bako wilujeng dalu. Kanggo sedulur dhewe. Abang biru lampune disco. Iya. Awakku rumas duwe bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Andum tresno Mas, uga
butuhe mikir belanjane njur saiki bingung atine telung dina oleh rono Yo ha. telung dina bali ning kene Waduh penake. sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya Iyo. Ewer. Ambiar mau. lampune disko awakku rumas mikir bojo loro bojo sing anom jaluk disayang sing tuwa njur wegah ditinggal sirahmu metrapi saturu andhep tresno mas uga andhep waktu mikir butuhe mikir belanjane njur saiki bingung atine Telung dina ya lolo mulih rono telung dina bali ning kene waduh enake sing sedina kanggo sapa sing sedina kilar tribudaya ayo matur sembah nuwun ngene Mas Subur piye mon sakjroning suka parisuka kudu eling lan waspada panjen bener eling marang Gustine waspada marang tumindake heeh sejatine urip ning donya iki mung sedhela nyembah sing kuwasa insyaallah sedaya mati munggah swarga amin wigatine awak dhewe ayo njaluk sepuro sing gedhe mbok menawa awak dhewe nggadahi kaluputan anggene nyambut gawe netepi kewajiban sing durung rampung ya ayo Prabu Sangkara murka ya mas Prabu Sangkara murka Jadi menur Piye Kakang Joko Sumantana papan kebenaran aku bisa ketemu kue ana ing papan kene kaijenan kue kelawan aku. banjur Mergo ngene. Aku rak wis gedhe to. Kowe ya wis gedhe. Saupamane aku seneng bocah wadon, kepengin omah-omah. Jan-jane iki wis pantes apa durung? ya wis pantes to Kakang wong wis padha gedene Wis pantes. pantes Mergo ana bocah wadon sing dadi gandelaning atiku. Ya ning desa kene wae. yen ora wadi sak tenane sapa to Kakang wong wadon kuwi sing sampean tresnani Ya ora bakal tak aling-alingi bocah wadon kuwi ya kowe dhewe menur. aku Kakang Kakang Joko Sumantana ya pancen kebenaran ya Kakang ya wis ana samantara suwene
aku semono uga tresna marang Kakang. Tapi dak ya aku wanita to Kakang, arep kandha dak ya saru. Dadi si Adi Menur ki yoga seneng karo aku ngono. Pancen bener Waduh. Kakang. Yo matur nuwun banget. Mergo saben dina aku nyawang kowe saka kadohan. Saka sela-sela gegodhongan ora ana wanita sing tak tresnani mung kejaba kowe. Mula ing papan kene mau aku bloko karo kowe. Yen kowe seneng karo aku ya semangat. Semantono. Kepiye Kakang Joko Tajung? Apa kabeh mau bener? Saka ing nguri aku keprungu. Nek Joko Sumantono parandene Menur padha ngandhakake yen to duweni rasa seneng. Pancen Kakang. Yut. Lagi wae aku nembung tresna kelawan si Adi Menur. Dheweke uga nimbangi marang katresnanku. Semono uga Menur uga ngimbangi katresnan. Nanging Joko Sumanto, Nanging kepiye Kakang? apa kowe ra eling kabeh pelinging bapa guru ana ing jambe pituki? Yen to padha-padha anak pirit ora dikeparengake padha duweni rasa seneng. Apa maneh bakal omah-omah. Nanging kabeh mau wis dibacut Kakang. Aku duweni rasa tresna kelawan si Adi Menur. Mula saka kuwi sampeyan rasa ngregon-regoni perkara iki ya Kakang. Kepacut yen to kandha tresna kelawan Menur. Joko Sumantono semono uga aku uga murid ana ing jambe. Nek pancen kowe ora bisa dipisahake, apa bakal kelakon yen to kowe mirang-mirangake kelawan bom. Mula saka kuwi Sumantono, mumpung kabeh mau bapa guru durung mangerteni, kabeh tumindakmu kelawan Menur. Tak jaluk dina iki pisahake. Kakang Joko Tajung. Sampeyan sedulur kang luwih tuwa. Pancen Paring kudune aku ngajeni karo sampeyan. sing mbok karepake Nanging sampeyan wis ngregon-regonke anggon-anggon katresnan lawan mati. wani karo aku. Nek pancen kowe ora bisa lak pambeng bakal mirang-mirangake bapa guru. Laku kowe bakal tak piloro ana ing papan kene. Kapeksa aku bakal wani karo kowe Kakang. Entuk aku. Padha-padha murid ana ing padepokan jam. Kowe apa aku sing bakal Ora kamu tandir ngono iki. maju. Sing hati-hati ya Kakang. Ha, woi. Sing hati-hati Kang. Oh, ora mlayu. Setan panjenenganing iblis. Pawongan ora duweni tatanan Sumantara. Oh, mandeg Sumantara, mandeg.
adat lupiya ana ing pertapan kene iki akeh para murid kang padha pangayu jejagan. Ning sak juga wae kok ora ana salah sawijining murid kang adep ana ing lungguh sing kepenak. Joko Sumantana. Inggih kula Bapak. Lan kowe, Bu. Nggih kula Bapak. Melayu-melayu ke mlebu ana ing sajroning pertapan sak temene ana pembumi kok sing kok. Wah. Inggih Bapak. Kula menika badhe dipun pateni kalih Kakang Joko Tanjung Bapak. Lho. Kepiye to? Sangka piwulanging pun Bapak kuwi padha kecep ilmuning pun Bapak kira aku ramparing piwulang sing nganti teka paten pinaten. Gerdah wae nek iso aja nganti. Lho, ndur perkarane iki apa dunungane? Perkawasipun kula menika nembung seneng kalih Si Adi Menur. Piyambakipun murina ing penggalih Bapak. Wong perkara kowe sambung tresna karo Si Menur, Si Joko Tanjung iki ora lega. Terus kowe dipiloro kabujung Sumantana. Saka sawetara. Kersanipun Bapak Joko Tanjung. Ana apa kowe kok nggawa dolokan arep kok nggo keprok karo adimu Si Sumantana. kersanipun awit Sumantana menika sampun mirang-mirangaken kali sampeyan Bapak. Umpamane Perkawisipun Sumantana sampun gadhahi raos tresna kalih Menur. Kamangka Bapak, Menur Parandri Sumantana menika ora tasih kalebet murid ana ing Jambe Pitung. pancen bener. Pun bapa ing biyen ki wis dawuh Pak Yon. Ing antaraning murid ing Jambe Pitu lan murid Jambe Pitu lanang antarane wadon ora ndak keparengake padha seneng utawa gedene omah-omah. Kasunyatanipun Iku dadi Sumantana Parandri Menur nglampahi ingkang kados mekaten. Aku matur nuwun kowe njaga kawilujengane asmane pendhita ana ing Jambe Pitu. Menika leres Ya, ning mangertenana ya Joko. Nek kowe iki mau arep mala kalawan adimu Si Sumantana Parandini Menur nggone padha seneng, iki tak klerokake. tepat. Singpun kados pundi, Pak? Kartenana tak dunungke perkara lakone Menur ing antarane Si Sumantana. Nggih, kados pundi. Kartenana Si Menur antaraning Sumbartana kuwi biyen iki laire iki lair Dampit. Sing tegese lair bareng sedina. Lair Dampit. Dampit iki kena diarani lanang karo wadon. Lajeng Lah sangka dawuh-dawuh yang sing kuswarga. Yen ana bayi Dampit lanang karo wadon lha ya tunggal yayah. Ya kuwi wis nggawa jodoh sangka ing guwa garbane wong tuane. Wah, menawi kados ngaten Sumantana Parandri Menur sampun dados jodhonipun nalika lair Bapak. pancene bener kono Bapak, menawi kados ngaten kula ingkang lebat kula nyuwun gungesih pangapunten dalem Bapak. aku ora maido saka kebrandanging atimu kuwi salah sawijining wong enom ing kono Joko paring ana ing Jambe Pitu kene klebet tuku kowe ngayomi karo pun
iki sak temene kabeh kuwi mau kowe rak durung pangerteni apa to sejatine lelakon-lelakon kuwi mau sadurunge tak kandhakake marang. Waduh, Bapak, kula ngrumaosi lepat kalih adik kula badhe nyuwun pangapunten. Mula sapa kuwi gedene pangapuramu karo si Adimu Sumantana parandene menur. Ora ketang jeneng kowe iki wong tuwa kowe kudu nyuwun pangapunten. Sumantana kepiye Kakang Menur? Aku wis luput karo kowe kabeh. Gelemo kowe iki paring pangapura kelawan aku. Ora dadi ngopo kan? Mergo apa? Kabeh mau sampean kawan aku durung mangerteni perkara iki, Kakang. Nek ngono kowe ngekeki pangapura karo aku, matur nuwun sanget. Kaya ngono kuwi. Tingalipun wonten tamu. Monggo-monggo. Monggo. Nuwun sewu. Menawi nitik dateng ageman panjenengan menika salah satunggalipun pangeran Ewadina kersa rawuh wonten ing papan Jambi pitu mriki badhe wonten kersa menapa. Saderengipun kula nyuwun agunging samudra paraksa. Panci sampun kula sengaja kula tedhak wonten ing pertapan Jambi pitu. Lajeng panjenengan menika peparat sinten lan ijil saking pundi? Kula Wulan Joko. Jeng pangeran Wulan Joko. Waduh, nyuwun pangapunten. Kadang Joko ingkang kathah menawi wonten kalepatan kula nyuwun pambedhahing pangapunten ingkang ageng. Dawah sesami-sami Bapak Sukmana. Arep dipangking kula ndulu kaliyan panjenengan. Awit panjenengan kok ngabet busana ingkang kados mekaten tur panjenengan menika sajak sampun ngancik ing yuswa sepuh. Lajeng kersanipun badhe wonten menapa dene panjenengan rawuh wonten ing Jambi pitu mriki? Nggih saderengipun kula nyuwun samudra pasami umpami kok nggih kula tedhak wonten ing pertapan Jambi pitu menika damel ganggu dhateng kamardikanipun Bapak Sukmana. Mboten dados menapa monggo kula aturi paring dawuh ingkang kanthi terwa. Waleh-waleh punapa nggih kula tedhak wonten ing pertapan Jambi pitu menika kula kepengin nyuwun sanjata pitulunganipun kalian Bapak Sukmana Jati. Umpaminipun perkawis menapa? Bapak, sedaya lelampahan kula legani kula piyambak ingkang jalani. Rikalanipun kula menika kapilut dhateng ayunipun Ulansari putrane Bapak Jalawaja rikala semanten Saking Gunung Kidul leres. Ngantos kula nilaraken kalian garwa kula Retnosari. Nikala semanten saderengipun bedah tulung agung saking astanipun Bapak Jalawaja. Yai Retnosari menika katemben kemawon ngandhut ponang Jambang Baji. Dene semanten bedahipun tulung agung Retnosari katundung kalian kula ngantos dinten sakmangke wonten pundi papan dunungipun kula boten pirsa pramila saking menika Bapak Sukmana Jati. Kula nyuwun kanthi sanget sampeyan ngaten monggo kula aturi kalian panjenengan kula nyuwun wonten pundi papan lan dunungipun garwa kula saha anak kula aturi semeneng langkung prayogi menawi panjenengan dodok sesedokan wonten ngersa kula wonten pangajengan kula punika mboten prayogi sanget. Awit kula wangsani kula menika kalebet andhahan wonten ing Tulungagung.
saking dawuh panjenengan dalem menawi yo tulung agung ing wedal mangke sampun becak kabekta saking tumindakipun Jalawaja sakwadya balan. Mila leres. Lajeng ingkang Rama. Ingkang Rama purba kesuma sakmangke sampun kasidaning jambi. Situ. Lajeng panjenengan rawuh wonten ing Jambi pitu mriki. Ingkang panjenengan pikajengaken nyarawidakaken icalipun ingkang putra kekalih ingkang dipun emban kaliyan panjenenganipun Retnosari. Sepisan panji kados ngaten angka kaping kalihipun umpami kok panjenengan menika saged nduding wonten pundi mapan dunungipun garwa Retnosari badhe kula pati. Ning panjenengan nggadahi panyuwun kados mekaten kula ingkang badhe mbabaraken lelampahan. Sayektosipun putra panjenengan kekalih ingkang panjenengan tilar menika wal saking astanipun ingkang garwa Retnosari. Ning wontenipun putra panjenengan kekalih wujudipun kakung Retnosari menika tasih sugeng. Menawi ngaten putra kula menika lair wujudipun kakung antawisipun putri. Dampit wujud. Lair dampit. Salebetipun Keng Garwa menika nglairaken putra. Lajeng Keng Garwa menika wonten cengkermanipun pun Jalawaja. Malah kepara putra panjenengan badhe dipun sedani awit saking murtadipun Jalawaja lan Jalapati anggenipun badhe remen dhateng Keng Garwa. Ning rahayune putra panjenengan kekalih menika saged kula rebat dhateng tangan kula. Saged panjenengan slametake. Sasampunipun kula rebat lajeng kula beta wangsul kula slametaken wonten ing Jambi pitu mriki. Kawontenanipun putra panjenengan ing wedal menika sampun ngancik tataraning kadiwasan. Menawi Kanjeng Pangeran kepengin numupi utawi pangertosi dhateng putra panjenengan. Menika wujudipun putra panjenengan kakung lan putri Kanjeng. Menika putra kula kekalih nggih Rama. Aku bapakmu. Ya menika mudah lelampahanipun utawi sejarahipun ingkang sampun tumpah. Rama njaluk gedene pangapura. Dene pun Rama ora bisa ngayomi kelawan kowe sakmono nggih. Rek ning panjenengan sak pangke sampun sapinanggih kalian putra panjenengan kekalih ingkang kaijil kakung menika asmanipun pun Sumantana. Menika Sumantana. Nggih, kok Joko Sumantana. Dene ingkang putri menika pun menur. Jil kula Rama. Saiki wis ngancik akeh tatareng kadewasan. Kula kok pas padha kaliyan manadya menika. Menika kados Retnosari pun garwa dalu. Garwaku Retnosari. Retnosari aku njaluk gedene pangapura lawan kowe. Jalaran aku wis kapilut lawan Wulansari satemah aku tegel lawan siramu Retnosari. Inggih Kang Mas, kula sampun maringi pangapura kare panjenengan dalem. Kanjeng Pangeran Wulandari. Bapa Sukma. Ing ajeng kula nampi dawuh panjenengan bilih wontenipun tulung agung menika bedah karana saking tumindakipun Jalawaja sakwadya balanipun rakyat. Panji leres. Menapa panjenengan boten kepengin wangsul wontenipun negari Tulungagung utawi mangsulaken kajayan dhateng Tulungagung? Menika ingkang dados kekundanganipun manah kula. Menawi dene semangke putra kula kekalih inggih
sampun ngajake tataran kadewasan. Saya kula sampun pinanggih kalian garwa kula Antasena. Menika sinten to, Kang? Iki anakmu Diajeng. Menika putra kula. Putra panjenengan ingkang kula slamet dados menika Iki ibumu nggih. Menawi panjenengan ngepengenaken wangsulipun utawi kunduripun Tulungagung, kula sumanggaaken dhateng panjenengan. Malah kepara kula badhe titip anak wirid kula si Joko Tanjung ing mangkenipun menawi sampun wangsul tumuwi kajayan wonten ing Tulungagung, kula titip nderek nyuwitakaken dhateng anak kula wirid pun Menika putra wirid panjenengan. Nggih. Sapa jenengmu nggih? Kula menika Tanjung Harjo. Tanjung. Nggih. Kalbu putra wirid ana ing pertapan Jambe Pitu kene. Menika leres Den. Oh. Marang kowe nggih. Inggih kula Kanjeng Rama. Iki dina ana ing Kadipaten Tulungagung wis dijeki lawan Jalawaja. Kalbu eyangmu kasedaning jati krana tumindake Jalawaja. Pun Rama mundhut lawan Keng Sira. Yen to Keng Sira ki bisa njaluk palungguhan ana ing Kadipaten Tulungagung. Besok kuwe sing wenang lenggahi damparing Kangalendan ana ing Kadipaten Tulungagung. Inggih Kanjeng Rama. Awrat ingkang kados menapa kula badhe tanggel jawab rebat Tulungagung saking astanipun Paman Jalawaja. Rama, Ora sakok kuwuh paman. Merga rusak ing kulawargane Keng Rama, kedarang-darange ibumu uga merga krapat kartine Jalawaja. Tanjung, Kasinggihan kula Den. yen kowe ora kabotan rewang-rewangana putraku njaluk palungguhan ana ing Tulungagung besok yen to wis lakon kok njaluk palungguhan kowe bakal bisa nempel kamukten ana ing Kadipaten Tulungagung. Saged kula badhe sabiyantu kalih Joko Sumantana. Oh iya. Mila saking menika kepareng kula nyuwun pamit. Ya wis kono. Ditindak. Ayo Sumantana. Irani. Monggo Den kaliyan iki garwa saha putra sawetawis kula pikater wonten ing Jambi. Ngaten nggih nyemakaken. Kaya ngene kepenake sakwise aku dipasrahi Kakang Jalawaja supaya lungguh damparing ana ing keprabon Tulungagung. Wah, ora nyono babar pisan yen to aku bisa dadi Bupati Tulungagung. Najan dulur-dulurku wis padha mati, ning aku bakal jejegake negara Tulungagung paton aku sing dadi Bupati. Gus, iya piye? lagi sepisan iki aku weruh karo kowe mlebu jroning pendopo. Mongko pendopo iki ana sing duwe. Negara iki ana sing duwe. Kok dlajikan
tanpa palilaku. Sopo saktenane kowe? Aku Joko Tanjung. Joko Tanjung. Bocah saka ngendi? Saka Jambi Pitu. Lah jenengmu? Jawabno. Aku Joko Sumantono. Aku sing Joko Tanjung. Aku kok bingung. Ora usah bingung. Wong perkara Joko Tanjung. Tanjung. Kowe Sumantono. Lah, Oleh bancai kualik apa piye? ora kualik, karepe digawe bingung. supaya bingung piye. Sumantono lan Joko Tanjung. Apa? Apa karepmu ning pendopo Tulungagung? Aku bakal njaluk pendopo Tulungagung. Lho. Kok gampang nggonmu ngucap njaluk pendopo Tulungagung, njaluk palungguhan ana ing Tulungagung. Sumantono, apa wis mbok pikir nggonmu ngucap rasane arep njaluk Tulungagung dina iki? Coba dieling-eling. Tulungagung ki darbene sapa? Lah, dieling-eling. Purbaksumo. Lah, ngerti ngono Purbaksumo sing duwe. Purbaksumo wis temugune pecah. Purbaksumo pancen dina iki wis mati. Sing mateni ora ana liya mung aku uga dulurku Kakang Jalawaja. Mergo apa? Kakang Jalawaja bebasan diwirang-wirangno. Ditebus nganggo nyawa paribasane ora bakal ana enteke. Ning kowe kudu ngerti. Nek palungguhan ana ing Tulungagung dudu darbekmu, kabeh darbe ing Pangeran Wulandaka. Kowe apa ora ngerti? Wulandaka duweni putra saiki isih sugeng, isih urip, wis ngancake akhiring kadewasan. Anake Wulandaka. Iya, Isih urip. isih urip. Kowe kok ngerti papan dununge ning ndi? Kae wujuding Joko Sumantono ya anak ing Joko Raden Sumantono. Wulandaka. Dadi kowe anake Raden Wulandana. Kula saka kuwi. Iya, palungguhan tak jaluk. Wah, kok gampang menjaluk. Gampang kena kowe njaluk palungguhan ning Tulungagung. Ning Op, kudu ana syarate. Apa ana syarate? Wah, gampang mengko dhisik. Persyarate Lho, apa? Arep wah, ngendi? kowe kok sembrone iki. Lha kok sembrono piye? Kowe kena syarate mung siji. Apa syarate? Ora kudu mbok kliru bondo dina sing akeh. Kowe sak kloron kudu gelut karo aku. Delok karo kowe. Apa sing tak regeni? Ayo. Direwangi Kakang. Alah wis kepikut aja kuwatir. Aku kualani. Aku ngerti sajan tok kowe cilik. ora iso medhot. Sing Kowe ya apa? Coba colke aku. Kuwi lho nduk tak sikile. Sikile katut kebondo. Taline diculi. Waduh, Kowe goblok. goblok piye? nek bondo kuwi nganggo tali. Lah malah nganggo kemiri. Tak cekel aku kualan tak tungkak karo Ijek kowe sak kloron. Kene ora. Wanimu ngrebut karo aku. Ayo, ijen, padha ijen. Ayo nek ajak ijen ayo. Ya iki lu karono. Wis ora kudu maju nek wani. Wah, lak ngono kowe ijek. Lho, kok Iki ijek? watake wong lanang kowe. Kene ora. Lak wong lanang ayo adu dodo. Ayo, maju. Adu bau. Maju. Ayo. Lajam pirang tahun. Ayo. Ape tak cokok anyep. Hah? Ora anyep tak ladeni aja adu balung atau sing kulit benek wani. Lajam aku wis tak bandan ora gigik. Ora jemborok uluku ngadepi kowe sak loro. Kasunyata wis dadi retan bandan. Ape bonggo-bonggo. Yo. Jane ngono sing tak butuhke ra iki. Boten menika ora ya ora no. Laju sinten? Ah sing gawe geger ing Kadipaten Tulungagung kuwi Jalawaja. Lah menika sinten? Iku sapa? Dulure Oh, dulure. aku Jalapati. Jalapati. Kowe Jalapati.
Dadi sing rojonge kelawan Jalawaja biyen ki kowe. Pancen bener. Sik to, jatenane kowe iku sapa? Aku Lanjo. Wah, ora percaya. Ora Joko kok rupane kok. Nalika nom-nomanku biyen rabedane putraku Sumantana. Bagus, gagah pideksa. Gandeng saiki aku wis suwa sepuh. Ya wis kaya ngene iki aku. Aku kok ora percaya babar kesan. Percaya rupane. Blas ora percaya. Percaya karepmu, ora percaya karep blas. Ora percaya iki njur piye wong dasar pancen Apa bener Lanjo. men? Yo, kok men sapa? Bener wae. Anggep aturmu men. Bener. Sing mene dudu aku. Lah sapa? Kae. Kira men. Kowe. Wulandana. Saiki aku wis dadi restan Bandan. Palungban Tulungagung tak balekke karo kowe. Ning siji. Piye? Aku njaluk sepuro aku aja mbok pateni. Ora njaluk dipateni terus arep njaluk apa? Aku arep tobat, ora bakal nglakoni tumindakku meneh. Saya aku bakal nyengkurung marang sliramu. Tenan apa ora? Aku wani sumpah. Sumpah apa? Disekseni bumi sing tak iki langit sing tak ilupi. Adaan nek kowe iki sumpah kuwi ora tata gelar lahir batinmu. Mung gelar lahirmu kowe iki olehmu sumpah ning pengarepanku. Wah, sampane ampun ngaten kok. Tata lahir tumus jroning atiku sing tak ucapno dina iki. Yen to aku lejo, luwih becik ora menangi padanging jagat. Umpama kok kowe tak perintah mateni Jalawaja iki dina apa ya ki sagu. Sago macem dinukari aku. Pados pundi Raden? Sumantana. Iji kula Kanjeng. Miturut pratelane saguh mateni kelawan Jalawaja yen to restan bandane dilukari. Iji. Sawetara dilukari. Lukari. Yes. Nggih, nuwun sewu benjang menapa kula mipil yuswanipun kadang kula Jalawaja. Ora ngenteni langke dina. Iki dina ndang pateni Pangestu Jalawaja. dalem ingkang kula. Kula bodine gaken lampahipun Salawati. Kula dereng pitados menika kados ngaten badhe kula jambangi saking iki. Kaya Pun ngono. pamit. Kanjeng Rama. Sumantana. Menapa kula kepareng? Ndherekaken Kakang Joko Tanjung Palpati Dagu. Ora perlu. Jalaran sing dadi pundring perkara kuwi mung palungguhan ana ing Kadipaten Tulungagung. Radene Kadipaten Tulungagung saiki wis bali ana ing tangane Kanjeng Rama. Sing wigati sliramu kuwi kudu setya tuhu kelawan kawula ana ing Kadipaten Tulungagung. Jalaran apa? Yen miturut yuswa pun Rama kuwi wis yuswa lungsih. Ana paribasan cedhak marang angsrupe. Cedhak marang adoh karepetek. Mula pun Rama iki dina bakal lereh keprabon. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Pun Rama lereh keprabon sing jumeneng Adipati ana ing Kadipaten Tulungagung ora liya mung sliramu Sumantana. Kanjeng Rama. Matur suwun sanget. Menawi Kanjeng Rama unding dhateng kula ingkang supados jumeneng nata wonten ing Tulungagung. Trontong-trontong wis katon padang sumilak. Perkara wis katon bener lan perune. Mula ning kene sing becik padha dilestarekake, sing ala padha dipendhem ana ing jroning cepuri bumi pangepura. Jaya, Jaya Wijayanti lebur dening Pangastuti. Gilar Indra tansah